Kari manis, kurang manis tambahi gula. Mikri, tani mikri, ngopi tok, kok kora-kora. Tapi ini mulai jam piro iro. Mikri. Diwara ojo bengi-bengi kadung ngopi. Akhirnya parang kepadian kok. Dulu ono maeta nyapu. Wis gedhi lho kau daplok. Sing ngerti panggawenan. Ngopi tak bendino ikalmu ko. Untukku gedhe-gedheku. Ngerti uang masa muda iku ae golek. Calon, aduh sing mulai bengi klendi, mulai isuk panas. Isuk yo sing ana wadon, bedhog-bedhog gedhe maning metu sing ana. Takut dengan sinar ultraviolet. Ngerti yo, tamak ngerti yo. Lanang kon gedhe iki kan dirakit, lanang kon gedhe iki klendai. Ojo lali kura-kura Mikri.